anak-anake mak. Endi yo arane si Gembyar iki? Ye iki, Mbak. Mak, ison apa oledak digandrung? Iya, Dek. Diuli ambi mak. Tapi engko kadung sira wis gedhe ya, Beng. Enggih, Mak. Solong emak nak takon. Sira kepengin dadi gandrung kaya emak pengen ta, Beng? Tapi ison acara no, Mak. Iya wis, Beng, diajari emak kang apik dadi gandrung apik, kang latihan kang bener ya, Beng. Muga-muga gandrung tetep lestari sampai ison lan adik-adik ison ya, Mak. Amin. Muga-muga sondongakaken gandrung ngane lestari lan merujuk sak lawase ya, Beng. Enggih, Mak. Kesuwun ya, Mak. Nggih. Ayo saiki teh mengono maning nang mburi kono ya, Beng, ngambil kancane-kancane.